Lur, madang apa ya hari iki? Part 14. Wes padha madang apa uga iki dulur-dulur? Nah, tak cerita nih, sarapanku kali ini nggawe jangan pitik bumbu Bali karo jangan kates blendrang lawo tahu goreng dan kuning dok godok turane bojoku. Pancene isuk-isuk ngene lek ro jangan enak kaya ngene iki mentol ndang nyandak ajang. Sopo dulur-dulur sing senengane mangani jangan blendrang? Ngacung. Lek seneng berarti padha karo aku. Payah, jangan blendrang ke atas iki jan istimewa. Lek wis blendrang sedina porong dino rasane luwih krasa alias tambah asin. Tapi ancene enak tenan kok. Marai auto telap-telep. Pitike barang bumbuhe ngresep tenan. Tinggi lawuh karo jangan blendrang cocok Lek madang lawuh ngene iki mesti iwak pitike tak sisakno gawe digado keri dhewe. Tinggi krokot-krokotan mantep pol janan. Awane kebayang konten mukbang winginane sing penyetan sambal tempe. Lah kok pingin meneh lur. Wis tak pindhoni ae. Weh enak ya ancene. Tapi kali iki tempene gak tak penyet. Dok ceplok tempe sambal tomat karo lalapan jan perfect iki lho. Iso ngentekne sego akeh. Sambelnya sing pedes marai gak krasa warak. Yuh, auto telap-telap sampai ibu-ibu segone jos gandos. Bengine aku mampir ndek kene, ndek mie ayam Putra Solo sing ndek jadi tengah Selopro Blitar. Nah, biasanya iki mesti ana sing takok ngene, "Mas, bojone ra dijak to? Mas, kok bojone ra dikeki to?" Ngene lur, bojoku ben mangan apa pas metu ki mesti tak jak lur. Iki lho. Gak tahu dewean aku. Wes yo, terjawab yo. Balik dek mie ayame. BTW iki termasuk mie ayam favoritku. Iki sak porsi harganya 10.000 lur. Porsine wakeh. Gawe awakmu sing mangane titik iso gantek iki. Mine bentuke rada keriting bergelombang iki lho. Kenyal mantep. Iwak pitike lek wis dicampur setiap suapan mesti ngintil. Jos gandos. Auto seruput-seruput. Nah, lho, bojoku gantek. Dikekno aku malian turane. Ditutup karo es teh. Payah, warak tenan.